Mudiar. Mau kira ngundang kowe Mas ngono. Halah halah halah. Pak D. Lah terus yuk napa? Diundang napa? Kong. Jumeneng Mbak Prabu. Nggih. Yeah. Selamat datang di Desa Pojok Kecamatan Purwosari, Kabupaten Bojonegoro. Yeah. Ngeten iki ya bintang tamu tenan Pak Igit, biasane nggawane biasa iki. Wah. Apa? Susone apik iki. Lambemu. Lho padake karo sekodhok sapi wae. Nun sewu Om Sigit. Nggih, Mbak. Derek gabung kali jenengan menika mboten wonten bintang tamu lintune to kok kados garangan rainipun. Mboten enten Mbak, wong niku wae jane nggih ora tak kandhani ning mangkat dhewe. Ya ampun, nekat niku bocah niku. Tak serlok ngene nekat teko. Nang Solo bablas Jakarta. Artine? Lho gak bahaya ta? Ning Solo gak sida ning Jakarta. Terus? Ya bahaya ta. Lek mung gawe parikan kok mung kopi paste tok. Lah wong kene ya walah. Apa Pak De? Wah digrajekno 20 kotak nyandak iki. Padake kayu wae. Padakno kayu. Jenengan ten ngeri. Kok wani demek-demek? Wong aku sing mbayar iki ora wani demok kok kowe. Rasa iri. Lah ngopo? Bintang tamu sak sindir iki jatahe dagelan, dalang iki wis di jatah dhewe ya. Jatahku apa? Ketebak. Ya wis ora apa-apa. Nuwun sewu Om Sigit nggih. Nggih, Mbak. Pak D niki nuwun sewu lho nggih mboten. Ora apa-apa, pokoke jeblokno terus nduk. Kula pun bener nggih bintang tamu bintang lemu. Pertoyo. Lah jenengan bintang matamu to? Nggih. Kaya bener. Jenengan ten ngriki nggih arep ngibur masyarakat pojok. Mboten ajeng medeni kok, Mbak. Maksudanmu ya sing penak to, Jo? Kok ngrasakno lho, wis ora nek wong loro disiarno ning gone tulisan Sigit Arianto live streaming bintang tamu Julang dan Probori. Lho reti aku kok koyok roh danyang. Lho, jenengan to sing jongkang niku. Julang. Julang. Ah ora ayo tak uwek-uwek raiku. Lho kok raimu dhewe? Surabaya Banyuwangi. Apa kuwi? Tandha tresna dirimu selalu di hati. Allah Allah Allah. Ning Jombang tuku wedhus. Napa niku? Julang raine kaya wedhus. Lah, ayo ke gawe apa? Nang Jombang gue pincuk. Apa wi? Pak De Jolang mbok nean. Muni danco deh mbok piket barang wi. Rapopo. Sepurane ya Pak De pancen bosoku Surabaya iku apa ono dadi lek ngarani apa-apa iku blakotang terus terang. Oh. Gak tak tutup-tutupi oh. Kaya ngau contone nuwun sewu nggih Om. Raimu kaya garangan iku kan aku jujur. Blakotang tanpa ditutupi. Terus? Walah. Apa blakotan gak ditutupi? Alang ketawi ah. Maksudnya Mbak Probori ini terus terang? Terus terang Pak De. Oh anu kalimat filosofi arto arti. Filosofi barang. Niki kula seneng lho Om, ten ngeriki masyarakat pojok. Wah lek mirsani wayang niku antusias, penikmat seni yang sangat luar biasa. Wayang menika kan luwes nggih, saged diparingi napa-napa mawon. Dadi diparingi toprak, musik, tradisi musik napa niku modern. Bisa. Wayang menika wayahe sembayang minangka tatanan tatanan sarwi tuntunan. Lah nggih to? Betul. Lah bintang tamu ya iso ngomong ngene iki kudune ora kaya kowe guru au wae. Sepurane aku ape omong jeru-jeruku. Marai aku cek doyan iwak asu wae, Pak. Lah. Mboten perkara ning ngono lho Pak De. Tontonan tatanan dadi tuntunan. Sapa ngerti sampean teko kene dadi tuntunan? Cek kaya wong picek ya tuntunan lho. Picek napa le tuntunan maksude niku dituntun sing apik Pak De, apik dijupuk lek sing elek ben dipikir dhewe lak ngoten. Kados mengini ki Mbak Lura mengadakan tasyakuran bersih desa. Walah. Nggih.
perangkate sing putri no. Ya ampun. Sing lan nembe munggah mau ayu ayu kabeh Mas. Wo sing ten balai dusun kala wau to Pak Dik. Iku ayu ayu kabeh. Sing elek mau siji. Apa? Bakul pentol. Aja ngenyek-ngenyek bakul pentol. Lah kene bakul pentol mosok ya awar perangkat-perangkat to no. Nggih. Iki matur nuwun sugeng. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Camat ingkang pundi lho Pak D? Pak Camat menika ingkang ngasta songkok. Sugeng dalu Pak Camat. Lah niki big bose Pak Dawam sebelahe. Oh ya ampun ingkang damel. Alah sing ketemu ning kantor-kantor Bang Bensasi kula koso. Dengan kulino koordinator nggih sembah nuwun matur nuwun Mbah Lurah kula pundi Mbah Lurah Mbah Lurah nika Bu kula minume biasa mawon nggih sing kate ngekeki raimu sapa lho Pak D meh ya Allah Mbak ngeten iki lho Om Sigit nggih to Bayu sene omah kok apik iki cah wong ana aku nang kene, lapo kok ngetutno mbak iku? Pesonanya sebagai seorang teman, dirim pesona sebagai pujaan. Allah, lek ngerayu. Hei. Takoni Jo, asmane sapa? Nek iki Bu Siti. Tak kira bisi malah aku didoni. Sampai niku. Tiwas aku ngene. Tibake didoni. Siap gitu ya. Nomor tiga gitu ya. Ngeten gitu. Sembah nuwun, sembah nuwun. Om Sigit. Gitu. Siap. Nanti kadang-kadang kepala desa dan Pak Camat nanti katuran minggah panggung. Oh, gitu, oh siap. Satu lagu dulu dari Mbak Probor ini. Oke, siap. Ada permintaan caping gunung dijenggreng, Jo. Cocok. Nanti ben dicengkok caping gunung Medurona. Oke, siap. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Yes. Mbak Probor ini dalemipun pundi, Mbak Probor? Kulo asline Sidoarjo, Om. Sidoarjo. Nggih, tapi sekolahnya ten Surabaya akhirnya ten Surabaya. Ngoten. Iya. Apa Pak D? Aku seneng kenal Piai Surabaya. Senenge neng ngono apa? Ya antaran Jawa Timur, Jawa Tengah, sak Indonesia iki kan Bhinneka Tunggal Ika tono rakyat tali ning silaturahmi supaya NKRI harga mati. Kuwi kudu suwan ning gone Mbak Probojo. Mergo iki bapak iki pelawak kondang Jawa Timur. Takono no. Heeh. Kondo bapak ya. Sopo asmane sopo takono? Asmane sopo asmane? Rama. Nggih. Tawar Gonzales ijab kabul. Oh. Putrane Cak Tawar, Cak Tawar. Cak Tawar. Tawar. Jenenge kok kaya blasteran ngono. Blasteran apa? Aku jenengku sing asli kan kok Arab to, no. Sopo? Sinten lho, Pak De? Siratal Mustaqim. Ameng-ameng nyawa. Kenceng no ya berarti, Pak De? Kenceng antek apa-apa tak tabraki ra iso menggok kok. Caping gunung kuwi jenggleng Probor ini. Cocok. Ayo Pak D ya. Ayo. Ojo ngetok-ngetok nih lek sampean tuwek lo ya. Ojo, aku semua tuwek ngene-ngene cek wagi kok. Ayo nak, cara Surabaya. Saben malam. Madura. Iya, saya kok ngerti pada Madura lek. Lah kok cak Madura? Iya, pada wis engkok ban. Madura di mah? Pamekasan. Oh, Pamekasan. Wah, sejulah ya iso jebule. Saja, lagu napa le? Lagu napa le? Caping gunung. Alena Sengko, Pak Git. Apa kuwi artine? Adikku. Kuwi ning Madura pirang tahun kok iso basa Madura? Alah wong kula nika maling dihukum rong sasi ya. Balik mulih. Oh, layak ning penjara iso latihan basa Madura. Ayo latihan kok. Yo. Konang mumbul on alah alah ya ampun Pak D karimak lep ngono kok gak iso he karek lep cekeli to gen lep ngono ya dai iki wis dicekeli lep iki karek lep iki oh, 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 oh.
kan lep. Sing kendang sing lep. Ji. Jreng. Maksudnya piye? Jaluk apa? Jreng. Jreng. Oh nek julang ngumpul. Jreng. Jreng. Konang. Jreng. Kita kok do sentimen karo kowe. Ini, ngene-ngene. Pun kula pasrah jenengan Mak Cange. Ya jok pasrah tok lho Pak De. Kudune ya apa? Bengal bi sing kok Pak Necong. Bengal bi sing kok. Artinya apa kuwi? Rok carok satya. Artinya apa? Muring-muring iki om, muring-muring ngejar carok iki. Ayo. Eh, sate. Lah iki jenenge basa Madura isine kok tawa sate. Aku ya iso basa Arab. Masa? Basa Arab iso. Sahur. Sahur. Samu kowe tok. Ana bacutke ora bener titeni kowe. Sini-sini cakrane rat. Ndik iki ora melok ayem lho keadaan. Iya ya ndek bengi. Ndek bengi ning sekaran ora ana ndoyi ayem. Ndoyi ayem. Caca ngantek do ndonga sesuk muga-muga ijin neh ngono. Roroh ganggi. Elok neh. Konang sayang. Wah, cocoknya karo Bu Yuyun. Kowe karo sing enom ora cocok, Jo. Cocoknya karo sing tuwa nek kowe. Aku ki nek nek karo aku ora iso meteng kok bener no Mas. Tenan, meteng iki nek nglairo. Wah, enak mbek Bu Yuyun caraget ngirit. Kok iso ngirit? Lah kiye wong tuwa ora mudeng kuota, ora mudeng nah, HP, mudenge wis kerokan ae kok ya. Karo remason ya. Heh. Nak, ya nak, nak. Yen macam balik nih ya. Oh iya. Enak lho soalnya. Enak, aku terlalu nambek ini ke mbak seminggu nge-nget ya lah ya. Karo bojomu sini rumah apa ini? Lah, Pak Iki tuh bisa takon ayo. Apa Iki? Lah bojomu kayak mau tukang iklan bianyar kayak. Gegeden Pak Iki melakunya kayak kalkun. Mon memajeng kon karo aja. Ayo Pak De. Mumpul, what? Wood. Enak ya, alon-alon. Ayo. Subuh ngono terus ae. Ya sabar lho Pak De, wong enak lho pancen. Enak apane lah kono mok ngene-ngene tok. Lah iki ubeng-ubengan ngantek raiku. Nek ora iso rasane lak dih ditinggal tangisan dijak gregetno. Ting dah di dah gentak. Tung. Piye. Dah gentak. Dendang. Ngetak tak tung tak gentak. Dung. Kembang wae wetan. Ayo le. Gunung.
kandhani ben aku. Lek kale kula kok mboten saged lan kale Buyun kok iso? Nggonmu malah ciut iki kok. Sebro apane sing ciut? Lah ke nyatane ki nek pinarak delok buke iso lereh ciut wiranane. Lah terus aku. Lah wong jenenge jur meneng ya jarike mesti nyampinge rondo ombo. Padahal enak ombo. Wow. Apa-apa iku longgar maksudnya Pak De, kelambi sak kelambi lek gawe kan longgar. Oh iya. Nggih mun sewu lho Om Sigit mboten kok napa-napa. Kula wau ten ngriki nggih radi masuk angin. Oh ngoten. Tapi pertulungan Pak De Jolang kula niku waras lho Pak De. Oh dikeroki kandhake kok iso. Dikeroki kali cangkemipun iki lho. Untungmu multifungsi aja. Multifungsi. Ngarate kaya dukun le Pak. Maksudnya dia kaya dukun. Ngombenane komplit tak lepek sak tutupe. Nggih pun mengke tak dungak-dungakno nggih. Dungakno apa? Ya sing apik to Pak Igit. Nggih. Dikeroki mbek untuku ora njaluk wis malah medun Pak De, medun Pak De. Tak kira sing kon medun kerokane jebule aku sing kon medun e. Pasirene. Jadi kolam dalam ikan. Ikan dalam kolam. Ikan dalam, kolam. Anu enggak genteni iki bocah iki aduh ngerusak keluarga iki. Nek ora teyeng mulia. Ayo, mulih kowe nunut numpak apa mean. Kon mulih mung nginger bokong tok mergo rene ra ono nunutan kowe. Kok mangkel no wong. Didelok lah matane iku lek syukur, syukur. Kok isok e lho. Anu kejire jarik no. Mulane ditoto tuwek kok gak ngerti tuweke. Tuwek ngene iki genah no, mbok barno tukul lho. Tauge kok piye. Panah. Ngesok aja mepet manungsa digawe padha rezeki jinatah beda wenang golek ini ora wenang nekeri wallahu alam angger sabar ya bakal ya gemari paluh jinawi kaya piyayi mriki dengaren kok lancar omonganmu ha wong kula niki piye ngono Pak Dawam kok ndara paham kok iso panas ojan nas panas ojan lenga-lenga sayang. Bojoku iki ndek iki tak kongkon model ngene iki. Terus ya apalane kok hayalah salah. Lenga-lenga sayang ngono kok hayalah salah. Nggih, ayo Bu, lenga-lenga sayang. Iya Mas, hayalah salah. Tapi nggih pas kok Om, napa niku bojone Pak De Jolang niku nuwun sewu. Piyantun ngriki lek ndamel jilbab niku kan cantik-cantik nggih. Menyesuaikan dengan paras wajah dan kulitane. Betul, betul. Lah Pak De Jolang nuwun sewu lho Pak De Jolang moreng-moreng. Bojo sampe niku wis tak elingno, wis kulite ireng gawe jilbab ijo koyo genteng lumuten. Elingno menemben iku. No. Engko enek pas gak streaming ya iki wonge melu kok aku nek dikon minggat neh aku. Lho, kowe nek dikon minggat jenenge wong lanang iku kudu tegas mani karo wedok. Minggat ya, genti bojomu sing kok tundung. Lho, kae lemah omahe dek nene. Aku sing nunut. Woi, wis sing nunut sing wedok. Lah, aku bolak-balik sarong ning latar, sarong ning buritan. Kowe ditudung bola-bali. Nggih, tapi yo aku tetep terok jenengan, tetep di keyakinan. Heeh. Sepenting aku mau.
ditunduk kok nekat. Lah kok aku gelem manggon di wong omah lemah gone deknen. Oh iya iya, heeh. Ya ora? Masuk akal. Masuk, masuk, masuk. Akale wong geblek. Iki apa le Pak De? Pak De gila aku sampean ngono-ngono iku. Lho, kok malah tak kok iki apa lah apa iki kok? Capek gunung. Tuku terasi campur tahu Mbak Proberini pancen ayu. Ojo kowe iki parikan. Aku tuku terasi campur tahu, Mbak Proberini pancen ayu. Pojok Purwosari, Mbak Proberini yang raket tak eleng neng ati. Hei, say. Anak kacang jejer-jejer, wes kadung nembang gak onok sing nyawer. Kowe kudu perasaan, Jo. Lah lha kok badhe tindak pundi, Sas? Biasa jeng mriksake, Mas. Niki mpun ape ana neh. Ana masalah. Make binek kalaben lake. Lara disampirke cara lang kampir ke wira ngetoke caping Gunung Meduro. Yeah. Zaman biyen sing nembang jamane Mbak Putri Artaloka. Dicengkok ya Mbak Proberini jane. Nggih. Angger pas teko nggon makek ngono wis banyu lani suwine ra karwan zaman biyen. Lanang om lanang, lakek lakek. Nek wedok apa? Wedok niku binek. Wo, wedok binek lanang lakek. Binek cewek, lakek lanang. Yeah. Tak ngerti menawa Mas Madura, iya. Tak melak. Heeh, tak melak. Orang na lemah. Radin lo, Radin lo. Iya orang na Radin lemah. I love you. Kowe dihukum rong sasi, pinter basa Madura, mbok jaluk dihukum rong taun. Yo malah se Madurane saya pinter utange saya aki, Pak. Iki nggo ngangsur e. Langgame, Om. Langgam, heeh, buka saking vokal, Mbak Probo. Ki jaman berja Yeah.
Matur nuwun Mbak Prabu. Saged lenggah. Kelangkung kelangkung. Matur sekalangkung. Reng naretin suarane aja bagus. Apa kuwi? Wong ayu suarane apik. Iya iya. Tak kirai basa Maduramu ngawur bareng Mbak Prabu iso mangsuli jebule tenan. Iya pada bising kok tak iya? Iya, enggi, tore, tore, tore. Toreng kengke. Oh enggi. Ya Pak Lu. Ayah Pak Lura. Ayah Pak Cari. Pak Cari, Ari. Ayah Pak Camat. Mulane roto-roto piyai Madura niku angger nuwun sewu. Angger mimpin upacara niku sing sepuh-sepuh bingung kowe wong. Kok iso sing tuwa-tuwa bingung kowe wong? Nek sing nom-nom niku mesti ini kaya kono kembar. Kembar sing sepuh-sepuh ya. Re kiri, kanan kanan, re kiri, kanan kanan. Do bingung kabeh pasukane. Oh, ganti mic, Cak. Ganti mic, ganti mic. Iki. Re kiri, kanan kanan. Iya. Cere kasna suarane diulang-ulang. Oh, diulang-ulang. Nek taman kanak-kanak. Man taman nak kanak. Iya. Yeah. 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 Iki sapa ngerti sok ben Mbak Prabu terus kok kenal karo kowe sok ben syutingan ning TVRI Surabaya ning TV anu kowe dijak. Usulke Mbak nek kurang pemain niki menungso niki entengan. Iya, kena dipateni kok, Mbak. Digodhoke mitok mangkat. Wis tak dongakno lantaran Mbak Prabu ini jenengmu iso terangkat ning Jawa Timur. Amin, amin. Pangestu pun Mak Cangik Pak. Dadi melu cakraning rati keuntungane ngene kowe kenal karo sapa-sapa. Sok ben Mbak Prabu butuh patok, kowe dienggo patok ya kudu manut. Patok napa niku? Maksude patok nggo uger anggraning pelawak-pelawak pantura Rembang kuwi kowe. Nggih, pangestunipun Mak Plas aku. Ya jenenge kenalan akeh ki ya ana untunge ana orane min plus itu pasti ada. Ngono. Cok nek wayah digawe niku ya kakean ulem iki kena. Iki ja sadure lagu-lagu iki nganu Pak Camat Purosari Rawo. Leres. Nyun berkahipun Pak Camat sambutan ugi saking Ketua AKD Kabupaten Bojonegoro. Iki diderekke Pak Kades, Pak Yudianto. Monggo Pak Camat, Pak Kades. Pak Camat mugi katuran mriki to. Wah iya dekne tetu gule lurah-lurah kok. Gule lurah-lurah ki nek ora ketok ya ora genah. Monggo-monggo Pak Camat tiga panggungan. Turuk, turuk, turuk. Monggo kinurmatan sedaya bapak-bapak lurah, Pak Jawang, Pak Car. Monggo Pak Yudianto. Pak Yudianto. Terus Pak Camat monggo nderekaken. Monggo Mas kinormatan sedaya. Monggo-monggo. Camat je, je, wah, koyok nom nom aku bagus sih. Lah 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 lah, bila sih dah lu Pak Camat monggo, wanji kunjuk penjenengan. Nyut saya mungkin. Je, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Yang terhormat para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh budaya, wabil khusus ingkang kawula hormati Ki Dalang Bobo Sigit Arianto SSN. Nggih, leres nggih, Bu. Nggih, Bapak. Saha para nayoga Cakraningrat, nggih, leres. Leres. Para waranggono, Mbak Yu, Mbak Yu. Soho sederek kula Den Bagus Jolang. Nggih, Bapak. Dadi dulurmu aja. Lan Mbak Yu Porborini, nggih. Kula gadah pantun niku. Nggih, dos pundi pantunipun, Bapak?
teng Purwosari tumbas tahu. Terus aja lali tuku janganan. Terus pripun Bapak? Mbak Purbur ini pancen ayu. Leres. Ning ngarepe kaya garangan. Bejamu ja, bejamu. Ngarepe berarti pundi? Ancen sing kena dienggo bayar listrik ya ora ini garangan ngeten ya, Pak. Alah, alah. Aku cara nggo anteng ngono dadi camat apa bupati ya. Saya ingkang kula hormati Sohibul Bait sekaligus Sohibul Hajah Pak Kades Pojok, Pak Yudianto, soho ibu, soho poro perangkat desa, staf lan lembaga kemasyarakatan desa, Pak Ketua RT, Ketua RW, Linmas Karang Taruna lan soho poro panitia yang sudah menyiapkan acara sedemikian rupa sangat bagus, alhamdulillah, tepuk tangan sedoyo. Engkang kula hormati para kepala desa sekecamatan Purwosari wabil khusus Pak Ketua AKD Bopo Sudawam, alhamdulillah juga rawuh listrike sampean gak sida dipedhot nggih. Kene ku tesih tanda tanya wong piyaine pinarak terus kok. Dereng Pak Don iki. So Forkopimca, Pak Kapolsek dan Pak Darnamil atau yang mewakili beserta seluruh jajaran. Pertama kula nyuwun sewu dumateng sedaya warga masyarakat sekecamatan Purwosari, para pemirsa baik yang menonton secara langsung maupun yang melalui live streaming. Kadang kula nonton Bopo Dalang. Oh, live streaming niku atusan ewu puluhan ewu alhamdulillah. Yang pertama kula ngaturi apresiasi kagem Pemdes Pojok terutama karena sudah berupaya untuk melestarikan budaya Jawa yang sangat luar biasa. Kita patut berbangga dengan budaya kita yang sangat tinggi ya. Kalau semua orang sudah menyadari bahwa budayanya tinggi, pasti akan menjaga dan juga akan berupaya untuk berprestasi kan ngoten. Mboten pengen damel rusuh, mboten pengen damel kekacauan. Pasti semua ingin menunjukkan prestasi yang bagus. Kemudian kula nyuwun pandonganipun Bapak Ibu sedaya masyarakat Kecamatan Purwosari wabil khusus di Desa Pojok. Kula tugas kula teng Kecamatan Purwosari menika untuk mengawal, untuk ngancani, untuk membantu pemerintah desa, Pak Kepala Desa dan seluruh perangkat desa, Bapak Ibu sedaya untuk menuntaskan visi misi yang sudah dibuat. Menuntaskan cita-cita Bapak Ibu sedaya, pembangunan fisik maupun pembangunan manusia. Alhamdulillah pembangunan fisik sudah kita rasakan bersama sekaligus pembangunan sumber daya manusianya. Makaten Bapak Ibu, beberapa sambutan pengantar dari kami. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih terutama untuk Pemdes Pojok, Pak Kades beserta seluruh perangkat desa dan staf, seluruh masyarakat ya. Kita selalu jaga ketentraman, ketertiban untuk kebaikan kita bersama. Terima kasih dan mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten malih pamundutan apa pripun apa ibu badhe sambutan? Nggih, milih pun ngasto tas mawon nggih. Nggih, nggih. Maksudnya kok ngasto tas? Lah Piyai Putri nek ngagem tas ki pantes lho, Pak. Mosok nggih Pak Pak Polisi ngasto tas kok ya. Mbak Rini kula wonten kangge jenengan tapi kancane kancane aja dikandani tapi kandani aja wis tuwek ketoke yo leng gage ku ketoke julang gemeh gagenan iki berarti nggih kana kana awer Pak Camat nggih pripun Pak Camat nuwun sewu lho Mbak aku yakin Pak Camat iki piyaine prasaja ora beda kasih ku aku yakin kancane aja dikandani tapi ya mboten julang rasa kandani wis tuwek paling yo delok kas paling ya ampun aku tetep yakin Pak Camat iki ora beda kasih tetep yakin damai mawon nggih aku gak iso nyanyi soalnya ya. Wong nganten nggih matur nuwun nggih Pak Camat. Pak Dejol. Gak usah dikandani. Mboten usah, mboten usah. Wong niku budhek ora krungu. Matur nuwun lho Pak Camat. Sami-sami sukses selalu. Terima kasih Pak Camat ugi sehat selalu. Sembah nuwun. Sampun iki mboten wonten request tembang napa ngoten? Mboten usah. Gak usah ya, gak usah. Capek gunung kalau mau sampun. Oh nggih. Nggih nggih nggih. Lah ibu. Ibu. Apa ya ibu pripun alah kok nganggu ngeten barang
jenengan nih kok yo. Tarik neh, tarik neh. Sewu kok yo. Nganu kok ketoke lu sewu kok yo. Kok imuk-imuk mripatmu? Lah kembarane aki cek sing metu siji lho, Pak. Kok yo aneh jenenge yo. Lu sewu. Pun apa? Pun mboten usah anu, mboten usah jenengan jenengan mak kupon pundi-pundi pundi. Oh, rata unjuk. Oh, ya ampun, matur nuwun. Dulurah. Matur nuwun dulurah. Heeh. Alah. Kowe kok terus lungguh kaya sinden, Jo? Wong kula anggota. Oh iya. Nggih. Matur nuwun, anu, Ibu. Bu Elali aku ning ngisor mau wis. Matur nuwun, diparingi rezeki lancar, Pak De, nggih. Amin amin, nek ngene iki yo lancar kabeh, nduk, nduk iso. Nggih, nggih. Pak Camat nuwun sewu niki namung gojek lho, monggo nek timboi. Lambimu do timboi pangestu to, Pak, oh, iya, iya. Kangge sedaya warga. Si. Oh, nomor rekening kirim ya. Nggih, Bapak. Rekening listrik. Mboten napa-napa bayar kok setahun. Jenjeh sembah nuwun rahayu Pak Camat sedaya jajaran sedaya warga. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Yanto nggih, Yanto niki saangkatan kalih kula ya Allah nggih. Nggih. Saangkatan apa? Pak Dawam, Jo, Pak. Lah nggih Pak Dawam niki Pak Yanto. Anu Pak, Pak Dawam nggih Pak Camat nuwun sewu jenengan ampun mandhap riyen. Monggo Pak Dawam iki soalé piyayine niki anu. Ngopo piyayine ngopo? Lho piyayine iki prasaja ki nek ora ora munggah kak yo. Monggo Bapak dijemput Pak De. Dan teman-teman kepala desa kabeh Jo. Lah niki kepala desa sedaya nderekaken. Monggo Bapak. Pak monggo. Lho kok gantosan? Oh mereka mandhap riyen ngaten nggih. Nuwun sewu Pak Camat nuwune gantosan. Nggih sore. Oh mangke mawon. Kene lah kok nek ana sing mencolot. Lah apa? Kene lah kok nek ana sing mencolot. Napa? Oh enggak aman aman. Iki mau Pak Dawam munggah terus salaman 6 September. Oh ngono neng belum. Kari kuniran kapan kuniran? Pak kuniran ngenteni bincang bar panen baku. Monggo. Niki Pak. Mriko kanca-kanca kepala desa sampun minggah. Monggo Pak. Monggo monggo. Dipun anu. Ngereceng tahun depan, siap, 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 ngereceng. Om, kula nggih dicatet lho nggih. Siap, saat ini sampean dari sinden Cakraningrat. Siap, anggota tetap lho nggih. Nggih. Monggo niki kok tetap. Tetap pamit mas. Koyo Ima, tetap, anggota tetap, tetap pamit. Monggo niki Pak, dipun asto Pak, kok mboten purun mik. Monggo Pak Dawam, paring dawuh, mungkin terkonto-konto sanesipun. Nggih. Apik, monggo. Monggo Pak Dawam paling dawuh nggih kali kanca-kanca. Lah nggih kok mepet-mepet to Pak jenengan iku radi enak. Ketoke anggere sing urung tau nanggap trae ngono kok lho. Oh Pak Dawam iki nanggap bola-bali Jo. Lho lah Pak Dawam piyambakan ke anu kok rondok gang kok. Monggo Kanjeng Raden Tumenggung. Arya. Kanjeng Raden Arya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Cange dalu. Bebo sikit. Nggih. Geng dalu Mas Julang. Dalu Bapak. Mbak Probo sedayanipun. Nggih, Bapak. Warang apa ngarane? Waranggono, Pak. Waranggono, sinden Pak, sinden. Sinden, Pak. Nggih. Okay. Nek Waranggono teng Bojonegoro identik dengan tayo. Yang saya hormati Bapak Kades Pojok, Bapak Toto Yudianto, beserta Bulurah. Lu Bulurah ini nanti? Monggo buta. Dicekelin tenanan jonggo hilang nih. Pun dek wau sampun no. Dumpete cuwili wak. Dan seluruh derek-derek kades Kecamatan Purwosari. Yang saya hormati Muspika, Bapak Camat. Pak Camat itu selalu tampil sendiri, tidak pernah sama Bu Camat. Ngaten nggih. Nggih. Kemarin kayaknya kepelem tapi yo rong tahu Bu Camate dienggokno nggone lurah pelem. Aku ngono ki yo ngerti. Nggih.
Bapak Kapolsek mewakili Pak Yanto, sebentar lagi Kapolsek Panjenengan. Amin, amin, amin Pak. Amin Pak ya. Amin. Ini monggo mau Pak Kapolres krungu iki. Cih, nggih. Wayangan Pak. Bandar Meramel mewakili dan semua poro sesepuh Desa Pojok Sibun, poro ulama, umaro, serta masyarakat Desa Pojok yang berbahagia malam ini dalam rangka sedekah bumi. Nggih menawa hormat datang leluhuripun, datang aulia fi hadzal qaryah Pojok atau kaki danyang nyai danyang Desa Pojok, dan kirim donga datang sedaya leluhur Desa Pojok. Amin ya Allah. Bil khususipun nggih menika leluhur kula panjenengan sedaya. Amin ya Robbal Alamin. Mugi-mugi sedaya berkah. Amin ya Robbal. Amin Bapak. Amin. Lan ugi para yoga yoga sing sampean anu wau kendang niku Mas Dohi trahe bocah sudah rungon niku nggih. Ampun gelo Mas. Dadi musuh julang niku nggih kedah. Kadang-kadang ya rondo kudu bento ngoten. Nggih, niku ampun malah. 11-12 ya? Nggih. Nggih. Ampun bento. Para rawuh ingkang kula hormati. Rasa syukur kula sederek kades-kades wilayah Kecamatan Purwosari, wabil khusus Pak Kades Pojok. Priyantone jog anu awakmu jog duwe bojo anyar kok tambah wibowo, tambah ganteng. Mugi-mugi anggene memayuh ayuning projo desa Pojok ini tambah gemah ripah loh jinawi, ayam tentrem guyub rukun. Amin ya robbal. Amin Pak Lurah. Merinting kula, merinting. Kula nggih merinting wau Pak Lurah dereng. Kula rados busik niki badhe nyiram duren wau. Alah padha ya. Ngenomi Pak Pojok niku ngenomi. Niki wonten Pak Kades numpuk, Pak Kades kali ombo, Pak Kades ngrejeng, Pak Kades kuniran. Sih. Pak Kades punggur mau teng pundi wau? Ketingalipun Pak. Anu katok cekak jeraku anu Mas, mboten tumut munggah. Pak Kades telatah izin wau. Ugi Pak Dalang, jangan lupa tanggal 6 September wonten pelem siap. Wonten pelem dipepeki. Nggih. Dipepeki siap. Mbak Proburini napa nggih? Kula sedaya nek perlu. Kula kosong. Nggih, Pak. Insyaallah nggih. Seleder mbah lho. Ampun kosong niki ya, ampun kosong. Julang mboten ta, Pak? Julang melu ora? Nuwun sewu mungkin kula WA Bapak. Kone aku langsung melok melu murah. Ya nek isih urip. Insyaallah tanggal 6 monggo mirsani ugi dalam rangka sedekah bumi. Insyaallah nggih dalange Pak Sigit, nanti ditambah bintang tamu sapa wae terserah Pak Sigit. Nggih. Dagelane ya aja julang tok ya ditambah. Duh wonten iki julang mengki pas kon goro-goro. Sinden ya ditambahi. Nggih Pak, kosak kol ngono. Nesu, nesu. Kowe engko dagel sadurunge wayang mulai, Jo. Nggih, rabar isak kan mulai. Tapi ngapunten, sedikit. Benjang mboten kula salam griya, tapi kula salam spot center Tumenggung Pelem. Wis siap. Kersane Bahira kados teng pojok iki. Nggih. Engko camat gak teko iki. Anu pun nang Pelem ya kudu teko. Nggih. Engko wedi. Gak bahaya ta? Backingan pusat kok yo Pak Jurang. Okay. Pokoke niki kula mboten melu-melu nek perkara niki. Anti kula ora wani-wani nek niki. Gawat iki. Kula sing sanggup betengan pusat. Jadi dalu niki kula sak kanca kusipun Pak Pojok, terima kasih atas undangannya. Keselo kaya ngopo namanya korep, namanya jiwa kursa sesama kades, kita harus guyub rukun untuk saling melengkapi, untuk saling mengisi kekurangan masing-masing sehingga apa Pak Camate ben enak nek lurae guyub rukun saling punya kelebihan dan kekurangan masing-masing camate makane ben awet nom ora pada bahaya. Amin Pak Camat. Luar biasa Pak Di. Lah monggo apa meneh landaran jenengan paham. Nembang terus karo apa aja nembang karo apa. Darala Pak Igit masa dicetake Pak Dapam iki piyaine wis ngerti saurunge winah. Hei, Lang. Pripun Bapak? Di invoice no sok tanggal 6 ae. Nggih Bapak, T
Politik Jakarta. Paham invoice gak? Siap. Apa tono? Lho, sampean mengdurung karo Pak Camat. Dereng kon ngirim rekening. Kulo kirim balik terus kok, Pak. Kleru. Sing mau kirim ora Camat Purwosari, ini Camat Cepu kuwi nomere. Nggih, Bapak. Pojok Pak Yudianto niki, Pak Totok niki insyaallah yo ngerti budaya, yo ngerti agama, yo ngerti pranata ning negara. Amin ya robbal amin. Ditungakno yo karo dibimbing masyarakate, insyaallah masyarakat juga selalu mendoakan dan ngeling nih pemimpinnya. Amin ya robbal amin. Pokoke Umar bin Khattab jadi khalifah biyene kaya ngapa tunjukno buktekno kaya Pak Dim iki dadi lurah ping telu. Amin ya robbal alamin. Nggih Pak Dim. Amin Pak. Nggih niki mau pasti mampu. Oke. Nggih Pak Dim. Ngono e kok. Wajibe manungsa kan budidaya lan didonga mawon. Nggih Pak, alhamdulillah. Jolang iso iso dadi lurah. Iso. Iso lurah Ketoprak. Kok ora ana sing milih kok Pak. Lho iki usule kok iso pas lurah Ketoprak lho. Mboten. Jolang niku wingi mun nganu calon DPRD Kabupaten Rembang. Jep. Pun melu rapat niku Pak. Kulo ngerti tak terompak wis melu rapat bari takoni ijazahmu ndi, Jo? Mboten gadah e. Kon mulih. Wah, nggih anu Pak Sigit. Pi tenang. Nyun sewu. Wah, Pak DPR, nggih. Adik kula titip salam. Okay. Kangge panjenengan lan sedulur masyarakat pojok, soalnya ki ambake lagi berangkat kunjungan kerja ke Kediri. Oh. Karena saya berani menyampaikan karena adik kandung kula namine Pak Maftuhan niku lho. Okay. Oh, Pak Maftuhan nggih. Geng Gerindra. Nggih, Pak Maftuhan mau nggih pun pesen. Niku satu-satunya DPRD dari Kecamatan Purwosari. Lah, nggih niku kula wau ber di WA. Di WA napa Pak? Titipane diasta lurah-lurah ngono kok iso. Napa leres to Pak D? Nggih, nek julang mesti kalih Pak DPR dititipi. Oh. Nah, wis engko urusane karo aku lang. Siap Pak, kula nek kalih pusat mboten mamang kula. Mas Maftukan iki lomo ya. Nggih, nggih. Request nembang apa menika Bapak? Sing nembang sinten monggo nderek. Mbak Probo Surabaya. Nggih. Sidoarjo. Sidoarjo. Surabaya napa Sidoarjo? Asline Sidoarjo, Pak. Surabaya ini ngendi? Surabaya Barat, Lakar Santri. Oh, Lakar Santri. Nggih. Nggih. Jenengan? Niki. Pelem. Pelem. Lahirin yang Porong. Kok kaya ngece. Lho, lahire wong-wong niku mboten tretan, tretan, tretan. Tretan. Tretan Sadibi. Ore-ore nak kadik. Ya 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 ya. Derma kabare. Badah lako, badah lako. Alhamdulillah. Sae. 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 Kalau nggih komunikasi terus kali ketua-ketua asosiasi kepala desa Klebun wilayah Madura. Madura. Yeah, dari Sampang kenal, Sumenep kenal, mana Pamekasan kan bakalan seluruh Jawa Timur kula tepang soalnya aktif kula. Nggih Pak, peseh Pak, peseh. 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 Peseh, ngerti orang nggak ngerti peseh. Tikit isi, aku sudah nggak mudeng ini aku. Peseh niku duwe om. Oh, peseh. Entar peseh pesena telur. Entar sempang le rumah sake. Sempake sinten? Entar sempang. Sempang Pak. Entar sempang le rumah sake. Oh, nggih. Nggih. Kulo request Banyuwangian sakit. Oh siap. Oh, cocok. Spesialnya ini spesialnya Banyuwangi. Niki spesial. Pokoknya yang penting pese Pak Kandel Pak. Oke oke. Ya sangat cabar naik pergi ya. Iya. Napa Banyuwangi ini? Napa? Nyuwun napa? Gerajakan, gelang alit napa? Gerajakan. Apa Pak Mojo? Gerajakan. Gerajakan. Buka-buka dikerocok. Senengane kok gerajakan modele Mbah Mojo. Supaya rezekine digembrosok. Brebes mili. Cih, cih, cih. Lah monggo nika lagune pun kepanggih. Sakniki napa pripun? Monggo. Monggo dirampung kiriyen administrasi. Nggih, ingkang leres mengaten lho Pak. Nggih. Dirampungaken. Zaman kuno tanggal 6 September. Nggih. Mbak Probo. Insya Allah. Derek jenengan to? Teng pelem. Nggih. Melu wayangan melok Pak Lali. Lali.
rasakno. Bahaya. Kek lali. Pak Dawam mungkin nek ngene wis. Pusat soal. Langsung pusat Pak Dito Ali. Nggih, monggo langsung mohon Om Sigit. Nggih. Lah kira piye Jo manut ke Jo? Ya Pak Dito. Sadurunge gerajakan Jo. Ala ndara, sadurunge gerajakan monggo. Nggih. Kula rikos kalih Pak Pojok, Pak Pelem kalih Pak Pojok. Siap. Minangka niki nggih makili kados-kados seluruh Camatan Losari dan Kabupaten Bojonegoro. Siap. Kula niki ngrangkep. Nggih, kula wah jenengan tre rangkep-rangkep. Cuma nanti kersane derek-derek kades Pak Kali Ombo menawi Pak Kuniran atau Pak Numpuk ini selawatane saged. Wah, kapan-kapan mungkin muludan anu saged kali panjenengan. Nggih. Pak Pelem, niku dompete jenengan mbok menawi ganjel kula betakne pundi? ATM-e pirang-pirang Mas. Niki. Oh, niku nggih mboten napa-napa ten niku. Oh, dompet iki to. Lek perlu mbok. Ya usah ngocak wean. Arek nawar ngerti. Iya, iya. Nanti dari gerajakan nggih, silakan derek-derek atau kanca-kanca kades nek badhe nembang nggih monggo. Nggih. Oh mboten sah nembang ngantikanipun administrasi mawon. Langsung mawon ngoten lho maksudte. Nggih. Ngoten. Belum. Pak Sigit mengke diumumke 6 September nggih. Nggih, siap nggih. Lho pun kula umumke niku teng Jawa Pos mboten nggih. 6 September hadirilah banjirilah di Pelem Purwosari. Oh. Nggih, siap. Wis lan. Dereng. Lho nek lagi. Sampun ta? Dereng lho Pak. Wah lho aku ngomong aku yo gak setruk mosok lali yo urung po. Lho, anu Gayam. Begadon Gayam. Ya gitu. Sekolahe aja lali. Oh nggih. Ben tepak niku aktif kok. Monggo. Tapi entuk beasiswa to kan jadi sinden. Dereng. Ngastomik no, ngastomik no. Mang padeske beasiswa Pak Nduk Jenita. Dah ini prestasi jarang anak sekarang ini kan jarang sing nguri-nguri budaya lereng. Kados teng lareng gen kula ini juara satu dalang sekabupaten Bojonegoro. Dapat beasiswa. Belum. Lah belum saya tanya Mas Pasa itu. Oh iya iya. Kemarin anak Pelem itu. Nggih. Tapi yo saya bangga juga karena apa? Saya termasuk budayawan jadi ya. Nggih Bapak. Mungkin diusahakan untuk menjadi yang iki lho tak rogohno kok iso. Bar dirogohno kula niku kok sampe ngombe wedang jahe ben mboten ndredeg Bapak. Kene nek umpamine anu apa ndo? Oh, matur nuwun. Ya nggih. Matur nuwun. Pak Lurah monggo dipun tiru perbuatan baik menika. Wis iki diwakili ketua KD. Oh nggih ya. Iki dibosi karo lurahe Pelem kabeh diwakili. Gusti kok diwakili. Habiskan Pak De. Nah ini yang dinamakan habiskan. Bentuk kebersamaan menjadi satu. Nah nggih kerukunan iki lho penting Pak De menjalin tali silaturahim Pak De. Nggih ngeten iki dijembarno rejeki Pak De. Matur nuwun Pak. Pak niku umpamane nggih pembangunan kan merata nggih. Lah niki wae kan dereng rata. Ya apa ora no? Mbok? Lho kok mbok ta? Iki balane sapa? Iya ya Pak Dik. Nggih Pak niki dereng lho Pak, dereng rata lho niki. Niki ada dua pilihan jenengan paringi napa kula mek dhewe. Eh, tasnya sinten lho Pak Dik? Lah kamu dua pilihan kok. Alah namun guyon ndang gage lho Pak. Banyuwangi Nduk. Nggih. Tapi separo wae aku urung soalé. Banyuwangi. Gelang alit. Alah bapak rek ngeten. Pun apa lah setunggal melih Pak. Sampai lah. Soale nek sing mbok cekel iku. Alah wong aku ki cah yatim kok ya. Wis. Wis no Pak. Anggeku nek telu iki kan iki jenenge telu kan yo ganjil. Ganjil. Tur sing kondang lakonono limang pekara ana telung pekara. Ya koko to. Nggih ta Pak. Nggih. Duit kok lakoni limang perkara. Monggo. Nggih Pak. Gerajakan nggih Pak kalau mau. Yes. Pak Pojok ngersakaken gerajakan Banyuwangi. Oke, cocok. Ngagem bawa napa mboten, Pak? Oh nggih. Wah. Tambawa.
lagi. Nek mbok tak tambahi. Lah nggih sak niki mawon ditambah. Ya bola iki padha wae esuk 6 September pe ditambahi. Aku wingi bawa sediluke omahku tuh gawe gendeng kok, Nduk. Membiat mayon emang. Ayo, jo, jo, jo. Kumpul, wad. Pak, uge rangga. Oh, gus. Kowe anger mergawe bener. Tenang kowe bocah solekah kowe. Doyik meri ya. Doyik meri Pak. Kula dipliliki doyik. Biasane loro ki ambek niku soalé bocah anu. Potong 50%. Eh, digrotok wong eh Pak Dik. Kok gak jujur lho. Ya go terkutuk. Engko nek ora kompak jaluk neh. Nggih, angger ora kompak diteni Pak Dawang sing ngersake. Ayo nak, ayo nak, ayo. Suarane aja meneh kok anjlok semene kok tower janjenane. Gandeng belam. Eh sing marai apik sone jare Pak. Sing marai apik. Operator. Operator jangkrik plontoe iki. Mangkel no wong. Kowe kok pinter ngempis, Jo. Halah, wong. Sekolahmu ning ndi? Mungkin kula WA kok. Pak De. Apa kuwi? Serik gorokanku gak enak. Gorokan gak enak ya Allah. Ngombe jahe ndi jahe-jahe lho. Jahe sopan. Oke. Mata nih gak butuh jahe. Niki diajeng. Caca. Milendi kowe iku karo nan iku dapros iku. Niki lek wau tumbasin ndamel nopo, Pak? Permene. Gajah motor. Ndamel motor. Yeah. Motor niku berarti kudu diben. Mboten nanti mut kok. Lah kepeksa terus ngene. Ya ampun, poto riyen, Pak? Pak, poto riyen, Pak? Poto riyen, Pak, Pak. Nggih. Mbak e ya Allah, Mbak e. Nyarambiai. Dengaran yoga-yoga manut karo kowe, kok nek manut tenan. Pokoke angger ambek pusat sret. Doyi dadi ora apa kok. Sik. Yoga-yoga iki takon, ijazahmu apa? Kok daftar caleg Demokrat bareng. Kula niku S6, Pak. S6. S6. Mosok nyalek tenan. Duh, kula niku nyalek, Pak, S6. Apa S6? SD kelas 6. Kowe iki yo kudu mikir, lulusan SD iki rada nyalek. Kok melu rapat barang. Lah kula niki kalih pusat wis di welcome kok, Pak. Aku ndek diceritani aku terus gulung kok menjungkir-jungkir. Lah kula niku momoh iki kok kan melok kumpulan. Eh, nyon sewu ki dalan. Dalam sing ngedak aku aja iki ae. Ah, gak perlu. Anu nduk rene nduk, iki kacek sekilo milih weh. Aku kene lah. Aku nyedak Pak Kuniran ae. Lulusan SD barang ngono nyedak-nyedak Pak Pol. Bianyu jenggleng ning kene ae. Angka. Kalih ya.
Masa satu sedih lu entek. Cah mata duiten. Sini-sini wong iki bener nongko terus set ngono lho. Kayak pusat. Belang biang nganggur, maksud aku Pak Meleh kan ora pantes. Ora pantes. Wong aku iki mau diparingi kok Meleh. Lho iki ora nrimakno. Pundi, Pak? Maksudku. Ngawur ae. Iki anak yang soleh nang saya lho, Pak. Yoga-yoga tereng ngoten. Eh, barno sik karo Pak Dawam jo kuwatir mewakili 5 yang ada di atas panggung berarti kurang separuh. Ayo. Ojo takon sana. Blam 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 blam. Kerajaan Banyuwangi Mbak Yosi dan Mbak Proborini. Yeah.
Sedoyo Pak Lurah, Pak Dawa, salam seger waras, Yosi. Biasanya Lurah Kuniran nembang lebus biasanya. Niki nembi izin Pak Igit. Monggo. Pun sedoyo nggih. Lah monggo sing dereng nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun. Oh ngidam sari. Ngidam sari, Om Igit ngidam sari. Oh siap, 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 siap. Siap, siap. Matur nuwun Mas Lurah. Wis pokoke ramban iki. Matur nuwun. Nggih, Pak. Suwun, Pak. Ya. Lho kok kliwatan. Nggih, Bapak. Sembah nuwun lho, Pak, sembah nuwun. Pak niki kelas tunggal, Pak. Allah. Matur nuwun. Nggih, ngidam sari niki wajib ngidam sari. Matur nuwun nggih Pak, rezeki lancar, sehat selalu, amanah untuk mimpin rakyatnya nggih Pak Dijol. Iya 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 nggih. Halo Pak PLN jeng-jeng apa dipedhot nggih meterane. Niki impun enten anggarane kok. Banuun, banuun. Ijam sari omiket. Kerja ora kaya bengi iki nok, iso guyub rukun sak akur, sak eko kapti, sak eko karya, Pak Camat serta seluruh warga kumrikinipun bapak-bapak kepala desa se-kecamatan Purwosari. Wayah maghrib, ojo lali sembayang, ojo lali nyangki ngotimbo. Ya mumpung seorep sregepo nanggap wayang, besok naik mati munggah suarga. Iya, yeah. Ngonotok entuk barang dengah. Matur nuwun. Iya no layang tak wacane jol. Iya. Yeah.
Oh,